Wasai. Ayo Cak Dodok. Goyang kembali tipis-tipis bro. Sing duwe ayune sak Indonesia so. Mojo temanten kakali. Kita jadi mantan mas. Cepet mas. Ayo MC. Ayo. Sampun kawis tinggal. Iki. Temanten putri ingkang Ayu Sulistya Warni. Wah iki. Temanten kakung sajaipun kados to carang ingkang Ngenyek. Oh padange carang aku. wis kuru ngono to. Heeh. Kados Raden Janaka. Janaka. Kanthi pangajak mugi temanten sarimbit dadi Kok temanten. benek musik to? Lah piye dikei asil oleh apa piye? Mosok manten asul oleh lho. Lah pantese napa? Anu musik no. Heeh, musik. Pindo. Mas. Nganten koclok. Nganten kok pindho Ayo. Ayo maka anu Nung ning nung ning. Wah iki. ya. Oh jadi anu kok gak enek tragedi ngidek telek. Lho kok kidak ndok kok ngedek telek piye to? Iki dadi apa perias? Perias. Oke, lha ke. Aku kan dadi Panggih no. Panggih. Aku kan mbak ini kan di salon to. Hah? Oh, aku ning kono. Wedding. priase anu sintan jeneng ya. Wedding. Mbak ini kan kok kene Mas Akbar kok kono. Temu manten. Aku kok Monggo. kono. Kanthi ungilipun kodhok ngorek. Sopo cekar Anu kaki karo bawah. latihan ya Mas ya. Iya, latihan. Kurang seminggu hari H kita Iya. menikah. Umpamane maksudnya. Wis karek kono. Ya aku piye ki? Wus dumugi wahyane mangsa kala. Dumawahing kodrat pingundi wahyine ilahi. Ngantem beras kuning aja sampai kalah. Iya. Gua ndak kalah karo wong wedok. Saya caket lampahipun temanten sarimbi. Hage badhe nglampahi panggihipun Sri penganten. Ini gemplang apa Mas? Ini gemplang apa? Temanten kakung. Beras. Ngantem beras kuning. Mantep beras kuning. Temanten kakung ndodok sungkem marang temanten putri. Wale sing sungkem ki wedok. Ora. Sungkeme sing wedok. Manut apa ora aku ndobel lho iki. Iki piye manut apa ora? Manut mawon. Anu iki ning nganten modern. Manten kucluk. Lho iya ngono dadi sing lanang sing Iki mau wis sawat-sawatan urung ta? urung. Urung sawat-sawatan Kok sawat gendeng. Lho kok sawat gendeng yo. Terus iki piye manut kowe? Temanten putri syukuripun dipun wijiki kaliyan temanten kakung. Urung ngidak kok iso dijiki iki. Sasampunipun nglampahi pidakan Heeh. tigan. Anu ndoke idake nduk. Lho Idake. ndoke didaki piye to? Ndoke idake. Tes. Mosok ora tau ngerti nganten. Kok ngaleh? Lah dereng idak ndok. Oh iya sampean dalang kok ya Mas. Heeh. Lungguh Mas tak genteni. Kok malah galak. Malah iki no mantanku malian. Ora apa-apa lemu ki penak ra sambut kono kasur nglegar Temanten Kamu gak mau Sarimbi. jadi mantan mbak aku to Mas? Loh, iki piye posisine? Tak wakili ya. Oh, wakili ya. Oh, Teman- mudah cetokan ora. Tok men dadi akbar. Iya, iya. Iya. Muga-muga seterusé ya. Iya. Terus. Temanten kakung sampun kawis tinggal melarat. Mboten gadah napa-napa. Ki mantene do mripate piye iki? Temanten sami simpangan. Kawis tinggal kados dam truk. Gak petuk, gak petuk. Gak petuk. Kudune piye? Petuk. Petuk. Blok goblok. Ngono nanggap MC. Biasa itu ganjing sikilmu. Wis sing rabi paski piye? Temanten kakung saha putri menika riyen dados paskibraka. Panggihipun Sri penganten kekalih sungkem le. Mas kan suami istri, hormat, rek, selesai. tegak, rek. Temanten putri dan putra hadap ke depan gerak. Mana matamu? Matamu dhewe. Sing kaya pas kibran mata. Ini mataku. Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku. Satu-satu. Ini matanya mana? Ini mataku. Kok kayak sentolop toh? Mataku. Ya ya. Mana matamu? Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku. Mana? Golek kesempatan.
kesempatan MC geragas. Lah aku anggere kuwi ora bendino. Iki lho sapan malam pertamane kok. Malam pertama sapa? Malam pertama tak genteni aku. Hei! Piye to ki manten gota gede bareng penake kono iki. Kok kowe gak kuat? Oh. Oh. Kene wis nganggo jamu tetes kok. Ayo bare mumpung urung ya. Iki lho musik ijek kok. Ora. Siget sawetawis menika wancinipun temanten. Lungguh kursi. Nggih, Kursi, wonten ing dadi kursi. Kursi. Kursi dampar kencana kene kursi. Dampare manten, kursine manten. Wah, borongan piro to ya. Lah ngono. Lah, mulai jadi profesional. Nah. Iki jenenge romantis totalitas Ayo. maksimal iku kuwi. Hei! Kok kursi kurang ajar. Hei, kursi. Kamu kenapa? Jungkau. Walah. Kok tak rokok rono tang. Anu ngadeg dhewe, Nduk, ben aman. wis ya, bar ya mantan. Wis bar ya, Pak. Duduk Dek kan. Iya. Wis manten ki manten cara adadi ki monggo. Alah niki tok-tokan mboten tenan. Kok ngoten kok nesu-nesu mboten apa. Tapi mau tenan gelem ndi? Gelem. Lah yo games kok. Sapi ya kok ya. Yo, nanjakne sindhen. Salah Sinten? sinten Mas? Tak golekke sing sak babak sak musuh. Mbak Denko. Mbak. Yo. Oke. Kemenang sempat aja. Kita sambut Denko. Disapa. Heeh, kuwi lho. Iki tak golekne musuh neh, heeh. Ah, lek mang Mbak Niken wis enek pasangane. Iki digolekno pasangan awakmu. Disapa Mas Komet. Heeh, ditakoki men, ditakoki. Mbak nyen sewu jenengan uang. Lho. Paring asma sinten? Paring asma sinten, Mbak? Aku. Nggih, nggih. Hah? Sampean paring asma sinten? Aku mau Nggih. numpak mobil. Ah, Oh. modar kowe. Rene numpak mobil. Oke. Tuh. Awale ngono, berikutnya engko pas. Ngaturke napa menika hari jadi Kota Nganjuk yang ke 1087. Mbak sinten, Mbak? Aku. Nggih. Wis mangan. Oh, modar nggih kowe. syukur, nggih nggih. Tuh, Rene to, rene to. Kowe iki lek nakoki kurang halus, ngaliyo. iki parah tuh iki. Nyuwun sewu diajeng. Dalam kamar. Penak ngene lho, Mak. Kowe ngono lho. Terus cangkemmu konslet wae. Nyuwun sewu, paring asma sinten nggih Oh, diajeng? kula niku Deni lho, Mas. Oh, nggih, Mbak Deni nggih. Heeh. Di dalam saking pundi, Mbak Deni? Saking guyangan. Hei! Wah, iki milik umum iki. Wah. Jenengan kok ngertos to, Mas? Aku ping pindho rono kecelik terus. Sing gawa topi ijo kae, Mas. Gowo kalau garangan gurimu lho. Antara bakul topi yo. Ha, nek takoki penak ngono to, Met. Wah, Wis sing kira- halus to, basamu sing halus. Mbak 250 purun. Apa kowe? Anu saking putih, Mbak? Pidalem saking putih. Moh, Mbak, mau ya Moh. apa? Aku gak tau apa-apa iki. Jenengan daleme putih katene. moh aku moh. Oke. Moh. Lho, mau kok oke piye to Ngomong iki? oke lho. Wis gak nyambung iki bolot wedok kita ya. Nyuwun sewu diajeng wau. Nggih dalem-dalem, Mas. Dugi mriki wau jam pinten panjenengan? Ya Allah, kula niki mau jam 3 sampun JR wonten mriki lho, Mas. berarti jenengan di kahanane situ menika rame sanget ya Laras, Allah. piyayi mriki lho ngeten iki leten napa piyayi ingkang Remen budaya. sanget nggih, Mas. Remen sanget nggih, Mas. Wah, Nyambung lho dijak omong ya Nyambung. nyambung ngono. Tapi kok iso gemes napa? Iya ya kok aneh karo kono nyambung. Aul iki Wane nya. Hah? Wis sing ahli ya. Wane hengi ho. Henya. Oh ya. No ha. Kok ngoh oh Apa? Lah ning ngene malah medhit wong. Bareng ngomong ngono malah sambung. Lah nggih, sambung kok padha kocloke. Yo Banyuwanginan yo. Banyuwangi. Apa wis? Manut, Bebas. penting Banyuwangi. Bebas. Penting Banyuwangi. Yo gerajakan. Oke. Lek Mbak Yu sing nyanyi keras niki mesti. Oh keras. Keras. Sudah siap? Oh, sudah. Yago sudah siap? Oh. Ah sudah siap apa belum? Mbak Yu, sampean biyen apa supporter bal-balan?
Kuli. Kuli piye? Kita bungkuk ngono lho. Gaduh tenan. Makasih. Yuk, Padha sadhe. kerasakan. Ya yuk, terus. Raja
tangane merupakan suatu kebahagiaan ngono lho, ngagumi jenengan ngono. Kok malah mengilik jane. Mas Komet Mas Dodok iki Nggih, kok nggih. ono titipan Oh, ya kuwi nggih. selain hari jadi Nganjuk. Nggih. Wingi uga memperingati Hari Bumi dan Hari Air. Oh, Hari Ono Bumi titipan dan saka juga. Dinas PUPR. Oh, nggih. Ya, wis rencana para-para pejabat para nayakaning praja nek ing Nggih. Kabupaten Nganjuk Nggih. akan menanam tumbuhan tanaman di Semantok. Oh, menjaga lah. kelestarian bumi leres, kita. leres. Lek bumine ijo insyaallah napa menika air juga nanti melimpah ruah nggih Pak. Soalnya Amin. sebagai resapan air kan tumbuhan. Selain itu juga sebagai paru-parunya dunia. ya, gitu. leres. Mas Komet Mas Dodok ndonga napa di hari jadi Kabupaten Nganjuk niki monggo. Inggih, mugi-mugi di hari jadi Kabupaten Nganjuk menika Nggih. Nganjuk tansah maju, Amin. Nganjuk tansah berjaya, tansah Amin. kuncoro, saged sinergi antara atasan dan juga bawahan, pimpin pemerintahannya selalu amanah untuk rakyat. Amin. Mas Komet. Nggih sami. Dulu kok kayak duwe omongan belas. Nggih, kowe iki. pokoke mugi-mugi masyarakatipun Ah. ayem tentrem kathah rezeki lak nggih. Amin. ngoten. Amin. nggih. Amin. Aku tak nutuk relakan ya. Nggih, nggih. Besok Kalau malam semua kita kata. ketemu lagi. Nggih, Siap, siap. siap. Nggih. Ya, cawe sesaji brojo denta brojo musri tutuk nih lakone. Wayang. Yuk, ya, yuk. Sik to. Lah piye kita? Sing Menang. Galak menurut Mas Dok. Sampean ancen garangan cok ira nduk galak nggih wong wedok. saking pundi niku? Dari Madiun. Berarti mau piye iki mau omonganmu? Gelem ora tenan, Kok kono piye? Cemburu. Oh. Cemburu. Ngomong ya omong ngono lho sing. Alah, aku- aku berbisik-bisik. Ya ta, Tak tak ono omong. karo nyepele sampean Mas. Nyepele Iki aku. jenenge. Iki jenenge musuh dalam selimut Nek. iki. Nek nyen sewu nek kono mau ngejak duet apa dhewe terusno kuwi kurang tepat. Wah, Terus tepatnya apa? Tepatnya ngene, lho. alah. Ancen siluman ketunggeng cok iki ternyata tanduk rese ternyata. Aminor Mas sih. Waduh. Lho Mas Kok sampean. yo genah aminor barang. Sampean iki wong lanang iki kudune bres karo ngono wis ora kena. Ya jaban koyo ngomong. Iki jenenge combe to sing. Ora ngerti keadaan piye kuwi sing ditenteni sapa. Meneng. Sing delok ki lho ngenteni iki karo kene. Lah kok malah garangan Apa iki saknyatane tresnaku ya among kowe wong ayu sing ana ati. Bajingan. Kok adur ora Aku wae ora wani. Mas sabar Aku wae ora wani ngono kuwi lho. Sabar Mas, Mas sabar. Aku wae ora wani. Gak, sabar. Mas sabar. Bocah lono, Dok. Mas, Bocah lono, Dok. Pak Bupati. Piye to? Gak kena dietet-etet. Lah timbang Kowe kurang ajar. lah timbang terjadi perselisihan. Ayo aja terlalu ngono. Kowe ora ngerti rasane Mas Akbar. Apa? Kaya gendong gabus, enting. Mangano. Enting ora kaprah. Awake iki lho kok. Cing. Ya ta? Iya. Lagi ngono wae iki wis iki aku apa ta ya? Tujuanku Piye? siji. Piye? Membuka mata. Buka mata piye? Biar mempertimbangkan lagi Kok iso? bahwasanya di bojo seniman tur meneh sinden larise kaya ngene iki abot sanggan ngono lho bar. Lah kok Eh, ngomong anu kurang ajar. Iki yo Sabar Mas. Weh. Weh ya ampun, kuwi tisu apa wong to, Jan? Keleyang. Kowe ora rasane kok. Kaya tisu basah. Lah yo, pikiren neh lho, Nduk ya. Pikiren neh. Kok apa meneh nek sing apa meneh becek apa buah? Heeh. Iya ta? Heeh. Sampai nang gone wong duwe gawe. Iya. Lah kok ora nek ajine. Kok iso ora ajine? Lah piye? Sepeda motor sapa ki? Parkir. Kula, Pak. Lho, lah kok kuruwi sapa? Oh, kurang ajar. Sabar Mas. Jojok keris. Sabar kok. Kiai pulang pergi wis. Sabar wanine karo cacil ya. Kok Ya. kowe tuwek kok cilik kondi kok iso. Ngejak poli e. Ayo.
Ora apa-apa blangkone kono remuk wis to Mas. Aja. Jajal terusno kaya Ora apa. guyon-guyon. Wis aku tak ngerah-ngerah kene. Dah rene. Ngene lho. Mas iki hanya anu ya, fiktif belaka. Oga kenyataan. Siap. Misale sampean dadi Mas Akbar. Terus mesra karo Mbak Niken. Oke. Mamane bayangno dadi aku. Oke. Iki apa kayak ngene-ngene barang. Wes bene ngono. Wis to rasa gila. Anggapan aku Akbar. Kamu jadi Mas Akbar. Tapi anggapan- Mas Akbarku tinggi. Ya Lah ini cetek kok. Wih anu kowe. Pertama kali Akbar saya pas diabetes. saya cuma coba-coba. Kowe kaya jamu tetes ya. Ngarep Roman kok ya. Roman, sampean dadi Mas Akbar. Tuh, aku kependekan jarene Niken. Oh. Iya, kamu kependekan. Enggak masalah. Kamu itu laki-laki punya banyak akal. Yo, siap. Ya ngene dong. Oh, pengen tak dhuwur. Nggih no. Kerja sama. Masuk. Wong ayu tresnamu keweri. Tresno kok keweri. Dodok iso tenanan iki piye? Kandhane aku mung digendong ya ngono kok. Iso bocah iki sesuk aku kok malah wedi. Kok nang kowe. Joh. Aku mambu aku layan. Lah, nyapa? Persneleng kuat mbok ngene-ngene. Kuwi ora persneleng ya, Le. Kuwi sing jenenge nil korek ya kuwi. Presnel. Persneleng piye to? Wong ayu. Kene Mas Dodo. Wong ayu. Sak pira, Mas? Sak meter. Disawang dijal kaya apa? Wong ayu tresnamu kinaraya tamba susatra ning batenku. Wong bakal Krungu. santap Wong bagus ora ngempet. hatimu. Ya nek sindan apa dipangan tekek. Tresnaku tulus rening kalbu. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal serna. Kentalku kok kompong ta rasane. Maune gak ngene. Ora apa-apa wis kopong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, ngeterkan paket, Pak. Iki ganggu setan sok iki. Paket dari mana, Dek? Ladalah. Lazada. Lazada kok ya. Darene lo tanggapan kok iso. Aku kowe dadi anu tuanku. Aku dadi jaran. Lah kok Rekoso. Jaran kok kayak babi. Lho. Nikan ya ampun Nikan kalau ngomong suka bener deh. Oh, kekerasan dalam rumah babi. Kayak babi. Kamu tahu nggak? Kayak babi pink. Kamu tahu pakai enggak? Iya. Plek iki. Kowe ora babi ora? Gak ro. Suarane piye, Bab? Suara. Lah kuwi lho. Ya kuwi. Nah, kowe terus alasan dadi apa-apa to pajak ya bebas ya ta. Bebas pajak bebas ora ketilang polisi tapi babi. Ora apa-apa penting selamat. Tapi kan babi kan nggak gampang dibeleh. Lho. Iya, lha nek wong dem-dem kuwi. Ora enek ngene kok ya. Babi yang tekno iki. Ora niki ngaturin apa Mas? Mas anu. Timbangan. Woi, Mardika mawon. Oh, merdeka napa niki Apakah datoke? ada permintaan Belum ada. Kang Mas Belum Raden, ada. Mas Akbar, Panggilan Syah panggilan Alam. sayang Kang Mas Belum ada. Raden. Bebas mawon, Dik. Lah nek Sing aku musik lho, ya kena. nyun sewu Mas. Pripun? Lek kula panggilan sayang mbek bojoku ya Umi karo Abi. Loh, gayane. Lah kowe apa panggilan mbek Oh, bojomu? Siti Badro kaya arang-arang kaya Umi Abi. Lah kowe panggilan sayangmu apa? Ya kare aku toh. Lah nek mbek bojomu piye kowe? Aku biasa. Rene berat ah. Kowe ngono kuwi jenenge budi sewe enggak boleh. Menjatuhkan bojo Oke. dhewe. Lah emang kalau yang bagus apa? Apa yo yang ngono kuwi. Terus Jawaban. Dalem. Yang Ya. dalam sayang. rungokno, Mek, rungokno. Sayangku.
Astagfirullahaladzim. Aku wis kudu nyipok iki rasane. Masa tulungi kene. Kita kelainan ke Sayang. Lah yo Mas. Ayo cium sayang. Iki opo to? Wis sak paten iki tenan. Aku malah geri. Mas Akbar tadi tuh aku tuh hampir dicium sama komet loh Mas. Siapa kamu? Dicium apamu? Masuk Mau dicium pipiku. Bres Mas klebet ae. Anu Mbak, anu. Masa aku dipegang tanganku gini-gini terus aku mau dicium gitu. Dicium-cium gini. Heeh. Loh, Mas sama didit ngene. Apa? Cengki kowe Mas. Sampeyan mau dipiye? Dicium-cium gini. Gini. Heeh. Alah kono dhewe yo ngedek ae kok. Alon-alon jembar le. Yo suwe nek sing ciut meja biliar. Ya ora. Betul. Betul. Lho kowe betal-betul kowe jane sengkuni. Lah ya bolone sapa to? Aku boleh dewa. Baldo. Ayo mau menghaturkan apa di niki? Menghancurkan. Menghancurkan. Memang cinta Apa ya? Ah bebas nek jenengan Bebas. nyanyi. Wo wis jan. sampean anggere nyanyi wah piyayi mriki pun seneng sanget pokoke. Nggih. Oke kalau gitu. Monggo. Napa Mas? Lintang Asmara. Lintang Terus asmara. ada lagi? Apa neh? Sampun niku mawon. Lintang Asmara niki mawon. Lamunan. Nah, menika. Ingkang ajeng nyun sewu. Ngersake napa Bapak? Suara terbanyak. Monggo. Lamunan. Nah, suara terbanyak langsung judi. Iya. Judi piye to kok judi gitu. Iki ngawur. Aku mbayangno Monggo, niken Mas. Salindri nyanyi Lamunan judi. ya. Nggih. Judi. Mas Markaban. Wis lho. Iki sing pengendange iki ora sapa ya jenenge? Subeki. Apa gak mantan bojone Mbak Nela kaya udu kok ya. Pokoke cak sotek iki anu kafe kok iki. Dudu wong kuwi Sukri kok. Apa lagu sing terbaru kuwi? Oke. Iya. Bareng bersama Asta Beratanya Siap, Indonesia. Wasai. Ayo Cak Dodok. Goyang kembali tipis-tipis bro. Sing duwe ayune sak Indonesia so. Niken Salindri. Ratmot setemanten kakalih. Kita jadi mantan Mas. Cepet Mas. Ayo MC. Ayo. Wah, Sampun kawis tinggal iki. temanten putri ingkang Ayu Sulistiani Warni. Wah, iki. Temanten kakung sajaipun kados to carang ingkang Ngenyek. Oh, padake carang aku. wis kuru ngono to. Heeh. Kados Raden Janaka. Janaka. Kanthi pangajak mugi temanten sarimbit dadi ya Kok temanten. benek musike to? Lah piye dikei asil oleh apa piye? Mosok manten asul lole lho. Lah pantesen apa? Anu musik no. Heeh, musik. Eh, iya. Indo Nganten koclok. Nganten kok pindho Kaya. Ayo mangga anu. nung ning nung ning. Wah, iki. Ya. Oh dadi anu kok gak enek tragedi ngidek telek. Lho kok Idak ndok kok telek piye to? Iki dadi apa perias? Perias. Oke, lagi. Aku kan dadi panggih no. Panggih. Aku kan di salon to. Hah? Oh, aku ning kono. Wedding. Periase anu Sintan Jenking ya. Wedding. Mbak Niken kok kene Mas Wedding. Akbar kok kono. Temu manten. Aku Mangga. kono. Kanthi ungilipun kodhok ngorek. Sopo Anu cekar ki sakira karo bawah. latihan ya Mas ya. Iya, latihan. Kurang seminggu hari H kita Iya. menikah. Umpamane maksudnya. Karek kono. Ya aku piye ki? Wus dumugi wahyane mangsa kala. Dumawahing kodrat pingundi wahyune ilahi. Ngantem beras kuning aja sampai kalah. Iya. Gua ndak kalah karo wong itu. Saya caket lampahipun temanten sarimbi. Hage badhe nglampahi panggihipun Sri penganten. Ning gemplang apa Mas? Ning gemplang apa? Temanten kakung. Beras. Ngantem beras kuning. Mantep beras kembing. Temanten kakung ndodok sungkem marang temanten putri. Wale sing sungkem ki wedok. Ora. Sungkem sing wedok. Manut apa ora aku ndobel lho iki. Iki piye manut apa ora? Manut mawon. Anu iki ning nganten modern. Manten kucluk. Lho iya ngono dadi sing lanang sing Iki mau wis sawat-sawatan urung ta? urung. Urung sawat-sawatan Kok sawat gendeng. Lho kok sawat gendeng ya. Terus iki piye manut kowe? Temanten putri. Syukuripun dipun wijiki kaliyan temanten kakung. Urung ngidak kok iso dijiki iki. Sasampunipun hang lampahi pidaan Heeh. tigan
Anu ndoke idake nduk. Lho Idake. ndoke didake piye to? Ndoke idake. Tes. Mosok ora tau ngerti nganten. Kok ngalih? Lah dereng idak ndok. Oh ya sampean dalang kok ya Mas. Heeh. Lungguh Mas tak genteni. Kok malah galak. Malah iki no mantanku malian. Ora apa-apa lemu ki penak ra sambut kono kasur ngleger Temanten Kamu gak mau Sari jadi mantan mbak aku toh Mas? Loh, iki piye posisine? Tak wakili ya. Oh, wakili ya. Oh, mudah Teman- cetokan ora. Tok men dadi akbar. Iya, iya. Ya. Muga-muga seterusnya ya. Ya. Terus Temanten kakung sampun kawis tinggal melarat. Mboten gadah napa-napa. ki mantene dok mripate pite iki? Temanten sami simpangan. Kawis tinggal kados dam truk. Gak pedho, gak pedho. Gak petuk. Kudune piye? Pedho. Petuk. Blok goblok. Ngono nanggap MC. Biasa itu ganjing sikilmu. Wis sing rabi paski piye? Temanten kakung saha putri mereka riyen dados paskibraka. Panggihipun Sri penganten kekalih sungkem le Mas kan suami istri hormat rek selesai. tegak rek Temanten putri dan putra hadap ke depan gerak. Mana matamu? tamu dhewe Sing kaya pas Gibran mata. Ini mataku. ini mataku Mana matamu? ini mataku Satu-satu. Ini matanya mana? ini mataku Kok kayak sentolop toh? mataku Ya ya. Mana matamu? Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku. Mana? Golek kesempatan MC kaya gragas. Lah aku anggitku ora bendino. iki lho sapan malam pertamane kok